Angel malih mangke sanes e. Roro Jonggrang. Wah, niku. Nggih. Sing duet-duet mawon. Duet niku sedanten. Nggih niki ngapunten playere niki tiyang kilen. Dadi mboten kenal Sragen nggih, Mas. Urung tau mung Ya, Sragen. esuk tuku kasete karo nyong. Napa? Lenggeran mawon. Lenggeran. Oh, lenggeran. Kersane napa mawon niku lah. Lenggeran mawon. Nah, Mas Bagong joget mawon. Niku mawon. Mboten angel-angel lah. Aling-aling godril. Kersane monggo sagete mawon. Monggo kula nderek wingking mawon. Nderek mawon. Alolo Ayo kotrel kotrel oe oe o oi oi ye oh yeah yeah kotrel oe o oh yeah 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 oi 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 oh yeah yo Kang Togok Sarawita ayo bali maling pakeliran kanggo neruske lakon wengi iki Gok yo monggo
padha muntap kinetep jejobeng mawinga ingis netra kocak mangundaran diri dapira mangala cakra bebarisaning wadya ruta danawa saka simbar langitan ya saka negara awu langitan ora ana sing mangga pulya mergo tandanging para satriya muda kentu meruna ayo Mandala iki Nalendra ing awu langit Prabu Mikantara ya Prabu Mikendung wah sing bakal madheg Suranendra pira tak tandangane katigayane hei genggong wilagi ngawikenan dadi aturana ngersaning sang panemban rongging jiwada sang adi panemban ngaturaken duta panglambung sang adi panemban ya wis apa Raden Gatotkaca Suta Pramana tampanana semudyan Taman Suca Pramana Dyan Prabu Hanum Gatotkaca ambruk ndepani Bantala sirna margalayu kadang kapernas Sudara Werdani Rudyan Gatotkaca kadang kapernas sepuh Antarja tegolarane ora tega patine ora tegolarane semedya hamba belok Taman Suca Pramana rapalaning Nalendra ing awu langit Prabu Mikantara ambruk kapisanan Suca Pramana biar Suca Pramana biar lelakoning urip ki werna lara beja cilaka sandunganing akon manungsa plonanku Gatotkaca Antarja Antasena ambruk depani Bantala ora kuat anadahi marang kadigdayaning Nalendra awu langit yo simbar langitan Prabu Mikantara sangat dipanemban ketiwasan sangat dipanemban
punapa ta mirengsun wirwas pagumijil tuku datan bokarya sengkang rinemaan Gusti gelung sasekarnya rinemu kang sesakarnya sumewur gambir mlati ya Allah ya Rabbi astaghfirullahaladzim Allahu Akbar Anoman minuman wonten paring dawuh sangat dipanembahan kula Anoman sanes minuman mulane dadi Anoman aja kaken minuman kandhane nek wis dadi Anoman kaya kethek kaken minuman ora eling no. Sedulur dadi mungsuh kanca dadi debala ya iki nggon papane budaya tegese budidayane menungsa kanggo paring tuntunane ya ana tontonane ya ana ngene iki plonan-plonanmu ya murid-muridku ketaman daya apes jare menungsa lakune loro nek ora bejo cilaka nek ora ketrima yo bilai ya Allah ya Rabbi coba-coba iki gandeng pancen wis ana sasmita saka murid-murid saka para cantri-cantri Pak disingkat ya tak singkate tak tungkuli aji jimat najan iki pusaka ning ya ora kena terus dipundi-pundi iki munggo sifat lantaran kembang ganyong muga-muga najan wujude ora sepira ning kembang ganyong kena kanggo daya mukjizat Angut minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sangat dipanemban menika ora mung kembang kok didongani iki disranani nganggo nyampurnakno najan to wujud mung piranti wujude iki sepele kembang ganyong ning donga kuwi mau mujudaken keyakinan manembah karo Gusti kang mongko yakin kuwi jroning batin Gusti ora bakal sepi sapa sing wong gelem nyuwun mung dilantari diwenyetaken kembang ganyong mung dilantari diciprati banyu ning bisa dadi lan sarana yen ketrima apes bilai dadi bejo mati bisa urip uripa kowe nggih urip waduh alhamdulillahirabbil alamin maune ora eling saiki eling karo bala eling yul eling wis eling angger wis eling sapa-sapa aja didak drubala eling jago mangan duduk manis ndeleng sinden sing manis-manis ya nah jago eling nah ngono kuwi dadi kaya piyaji
Wis diraupi banyu paceran. Ya ampun ngaten kok padha menungsane ya men eling maksude kuwi kok. Gleno banyu degan, Gong. Umbene banyu degan. Arep ngombe racun pisan umbene banyu degan mesti mari. Umbene banyu degan. Wis, terus ditungani sajati. Kok ngger weruh sinden keton ayu mari. Coba tak tandangane Nalendra. Ing simbar langit ayu Nalendra ing awu langit Prabu Megantara. Ya ya. Patar kang mawardi Gandrat Pandala Kartika tibeng Isma Sangyang mawur riris Kocak samudra Lindo mawanti wah iki to penditane sing dadi telenging atiku bisa kebayang dukun tiban ronggeng jiwa. Sampeyan sapa? Prabu Megantara ya Prabu Megamendung. Wah kaya ciri wancine burung merpati. Megantara mata Cina mata Jawa. Kowe Prabu Megantara ngene. Tamanana Ki Haji Jaya Kawijayanku wujude ora sepele, ora sapira. Tak dongani asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kembang ganyong kersane Gusti Allah. Muga-muga ndayani, muga ana kekuatan sing bisa ngaburke kowe. Kocampa ora kurang critane si Dalang. Ketaman pusaka dukun tiban ronggeng jiwa Prabu Megantara sekodayane kembang ganyong kabuncang kaya nedaya bayu bajra angin. Ujaring crita pati-pati tiba ana sejroning negara Dwarawati. Aduh Jawata gungkang hamurwa bumi mugi
palugon lakuning lekas oh nglukita linuding lukita linuding kidung kadurung kadereng momong hamemangun manara hayu-hayu ana tanah gegolong gentiya kang winursita tunggal kandhane siji pernahe tunggil panggung sanes panggenan hambek sungkawa kaya mendung ngelimuti jroning karaton Ngamarta Cintaka-pura Batana Karwarsa Pertani hambek sungkawanipun nata agung Ngamarta nenggih Prabu Darmakesuma Puntadewa Puntwaji Sang Jata Drija Kangka ujaring crita kayungtut pusaka Ngamarta winastan layang kalimah sahadat sawentawis sampun trimadya candra peranganing para punakawan ragining Ki Semar Badranaya Petruk kantong bolong murca tanpa talihara mangkono alon sabdaning para Pandhawa oh, oh. Welulang rineka dalma jalma ratu jalma ratu pujangga kang darmini sanes saking negeri manca sanes saking negeri manca tuing kono anggitan ing para wali-wali
lolang kinandani Inarya tepo paupi Kang Mas Haryo wah Njlambrong adiku Purwomadya Wusana sampun madal saliring jejampi Koko Prabu sababipun awit murcaning jimat layang Kalimas Sadat wis ora kurang-kurang gone nderah akeh para tabib akeh para iya kuwi panembahan apa dene pendhita ingkang gentur keteki kasuwun paring pandherah parandene ora saya mendoning saya ndudul gerai Kuntombar kakangku wah murcane layang Kalimas Sadat nganti dina iki urung ana sing bisa uga nuduhaken ana ngendi papan dununge kembar wonten paring dawuh Kang Mas Haryo gedhekno mring piyatin nyuwuna pandonga muga-muga bakal entuk pitulungane Gusti muga-muga ana utusane Gusti ingkang bakal paring pitulungan dening utamaning nata berebut dibawa laksana berebut dibawa laksana ing prataning Sang Dewa Pamungkas Bambang Supradita Wisageni Hanjraliring Kang Puspita arum kasliring samirana gandane Sekar Gaduh mawe laras arep naneng griya
Wah, kaya wisa geni. Anakku lanang wisa geni. Wah, Harya Werkudara, Rama Harjuna, aku ingkang prapta nang pangarsamu. Nggonku saka Kahiwangan Dresila geni, kaya den osikake. Dumadakan ing kono ing pangrasa meh arep sak lira badan ana kedut genter ana ragane putramu si wisa geni kaya ana trataban rasaning atine si pulananmu wisa geni kaya ana sing ngosikake yen ing kono para pepunden lagi nandhang papa cintraka. Mula agak-agak aku tumedhah saka Kahiwangan Dresila geni. Bareng aku prapta swanana ngersaning Wadharma Kesuma lho kok Wadharma Kesuma ki ora lenggah siniwaka nanging kapara malah nindra jroning Datulaya iki ana kedaden apa? Bimasena dahana Daratanaya sugempang watasadosa sirna ilang wah sanajan to kowe kuwi kurang mangerti dumadi kang nembe nondang pacoban ning mbok yong kowe weruh arep kowe weruh kudu ngerti panalarmu kowe dudu bocah wingi sore wakmu Prabu Punta mbarep ke Taman Pacoban lagi nandhang gerah mergo disababke murcane layang kalimah syahadat lho mengkono wae iya mula kanthi srana kang kaya mengkono wisa geni enggal tumuli kowe tak pasrahke kok menawa kowe utusane Gusti kang bakal paring pitulungan. Werkudara Rama Harjuna paman kembar
Mitamit sewu ya ora Siti. Takdire Gusti kang bakal maring kelawan umat. Apa kang bakal dumadi? Nanging yektine ngene ya. Lara ana tambane. Urip mesti kudu menangi mati. Urip kudu menangi mulya. Nanging sandungane lakon rekoso. Sapa wong sing gelem nglakoni rekoso entuk unduh-unduhane mulya. Sapa sing wis nglakoni mulya kudu eling marang paringe sing gawe urip. Nanging aja lali yen menungsa kowe mau ora pinaringan sampurna. Sandunganing urip derajat lawan pangkat bondo dunya kowe mung bela titipan kepitran sampiran nyawa urip gadene menungsa. Gondelana yen mati urung mangsane ora bakal dumadi marang pepesti. Nanging mbok gondelana mbok ewang-ewang ana mbok tangis ana nek wis mesti janji pati yo sewu dalane menungso nek lagi nglakoni apes sandunganing takdir laku suket godhong watu kayu mung dadi reget ning nek agi ketrima suket godhong watu kayu bakal dadi lantaran panggonaning bondo donya. Mula wae aku mung sifat paring pitulung ora ujug B aku bakal paring tetomba mergo ora benere lan kudu takdire aku kudu lantaran maringi marang tambo kelawan wa dharma kesuma. Lah banjur sawane saiki ana jalma menungsa ingkang lagi pinayungan marang Gustine denayomi marang kabegjane ibarat sekecap tinuku sewu sepisan pangandikane bisa nemahi. Ana dukun tiban. Ana dukun tiban. Sajagat Rat Pramudita wis ngondangaken jroning Tatanegara Ngastina wa. Jroning Tatanegara Ngastina wana Mandalasara. Ana pertapan sinebut pertapan Gambirana. Dukun tiban peparap begawan ronggeng jiwa. Ora ana alane ikhtiar menungsa budidaya. Yo wa dipondhong. Kula Dharma Kusuma digendhong. Merdukun jaluk tombo. Yen pancen ngono kepiye Jlambrong. Jlambrong adhiku derek dateng wisa geni. Pinuduhipun mbok mawi lantaran menika lantaranipun pituduhing Gusti lumantar pangucapipun si wisa geni. Wah iya. Tak gendonge Kuntomba arep kakangku. Bareng kelawan kowe. Janaka nek kula Sediwayu depeh-depeh derah Jaluka lantaran pitulungan murid desa Temah Waliya Jati Sandiskara kelawan dukun tiban begawan ronggeng jiwa ingkang mapan ana ing wana Mandalasara pertapan Gambirana. Syukurne padha setuju. Iya wae, gendong. Ndeleng wektune barang. Oh gari gara-gara. Sing gendong sapa? Mawarku Dara. Ya, gendonge nuwun.
Carane aja ditekuk. Oh iya ora. Lah ngono kuwi. Bareng jlamprong kembal bisa geni dilarapake ya dilarapake kok. Lumeng sereng wektu pancen dadilan srana nek pancen mlakune banter mesti singkat. Ing aku percaya wong sing mlaku sing gendong ki Wewerkudara ae. Nek sing gendong Rama Harjuna alon-alon alon-alon. Seh. Ning ya ora patut muni aku koseh ngono kuwi. Poran ora tak pikir. Ya Cecil aku arep kepengin midhangetaken sing kaya kae wingi kae. Jaililah kok ketone pas nek goro-goro ana paribasane wong uripe alam donya aja padha akara sang saya dalu arara sabya lintang kanggo madhap titi sunya madya ratri lumrang gandaning pus peta sang dijwara ambreng
lir swaraning madu branto manungsum sarine kembang witeng klapa Jawa to ing ngareca padha Waruhing araras rinaras jatining kandha kudu kumedhap kadya kenya kang tanani krama Madya Ratri datan kinocap pamung hadeging kayu purwa sejati kayu tembung kayu yen pura kaitan sejatining urip mau ora ana dadi ana sawise ana bali mring asale ora ana digedhong dikuncin ana wong mati mangsa wurunga merga menungsa asal saka saripatang prakara siji sarining Bantara Raga loro sarining Yitma Parihatma langgeng tan kena ing pati terusaning dawa panas sing geni kungkulan panas sing ati papat saring trita camping bapa ibu ingkang bisa mujudaken ponang jebing bayi mahanani dadi gara-gara
dawakno Allahumma pati Allahumma ambentu gonong kampung ngarep Katut kaca Oh, edan Katut kaca edan Gatut kaca edan Agung edan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nolo garing Caruk Bawor. Kula wonten dawuh ramane. Lah nimbali kula ramane wonten dawuh. Kula anak lanang si Caruk Bawor lah. Ngene ya to, Le. Aku ora perlu nganggo atur sing werna-werna mung ngatur syukur karo Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, pamatur syukur kanthi bikaulina alhamdulillah wis bisa kateman ing bengi iki cagak wewungan ana ngersane sedulurku lanang inggih menika keluarga Bapak Wahono dan Ibu Husnul Khotimah utawa uga kondangi nggih menika Raka Mas Ki Dalang Wahono. Oh, menika nggih sederek kanca seniman ya kelebu anggota Pepadi Kabupaten Kebumen. Nggone dheweke nganakno tasakuran ya kuwi pikantuk putra putri pikantuk momongan putra wujude putri ngono anak wadon ya pikantuk kanugrahane Gusti pinaringan asma Husnia Wahyu Hapsari. Kula jenengan jan main temen ya Mak. Dasare putra seniman dadi ngerti marang tata basa sing sekirane patut muga-muga didongakake anak wadone Kang Masku Mas Wahono muga-muga dadi putra putri sing solehah Allahumma. Hajatipun Kang Mas
niki nganti do ngulemi para kanca-kanca seniman, ngulemi para pepunden-pepunden sak indenging tlatah Kabupaten Kebumen, para piagung luhur, para penggede-penggede kaya Bapak Lurah uga Muspika Kecamatan Petanahan. Lenggahipun menika wonten ing Desa Tanjung Sari, RT 1 RW 3, kecamatanipun Petanahan, Kabupaten Kebumen iki mo. Ha iya. Kula nggih melu ndongaken moga-moga Kang Masek Mas Dalang Wahono tansah pinaringan berkah hajate Purwa Madya Wusana awal nganti akhir diparingi sanam slunum selamat. Amin. Amin. Amal kebecikane, amal jariyahe utamane kanggo inyong gareng karo sakanca rombongan, moga-moga nampa piwales sing matikel-tikel nggih. Saking kersane Gusti Allah Taala. Jam pira iki kae jane? Hah? Setengah 3 pas. Setengah jam aja kesuwen gara-gara ya, Cok. Engko jam 4 bubar. Lah iki nggo ngawekani kathahing ingkang diulemi ya kanca-kanca seniwati uga ingkang mriki melu nyengkuyung lan berkahi. Ayo. Dientokke keterampilane, dientokke kebisanane. Arep neter sing nom-nom. Sing tuwa kuwi mau gawan kotak, sapal. Ayo Santi, anak wadon, mantu calon. Aja muni wurung wong urung janur kuning melengkung wong pengen tetakoni ya. Moga-moga mbok menawane kowe garis, Pak. Njeruk pendongane. Iya. Janji nganti kelakon alah kowe san. Tekeman dewek dadi mantuku kowe. Jaluk apa tak turuti watone jaluk kebo. Lah kenging napa nek? Hah? Kenging napa? Lah jaluk kebo